Lo sing nembang aja gembleng. Aduh. Nok wong ayu. Aja temen-temen nok lara wong lanang Bu. Langkah angin, langkah hutan, suara gledek awan-awan, wadon sing tek sayang-sayang, yen digawa wong liyang. Sing sabar dari wong lanang. Ilang harga diri wong lanang, wis terlalu kebangetan, kian tegel-tegelan, bongkar senok gawe kawitan, siap nanggung resikone. Buat mamaku, calonku ujung gebang. Asik. Juga buat Nok Eli Wurjumogal, ada Nok Ega, Mbak Santi, Aa Dodo, duh sayang temen ninggalaken Kang Santo sing demen, deleng-deleng siraku nemen gawe mengkelaken. Rumah tangga siralan kita ndau pirang dina, janji supata siraning kita kian ninggal lunga, langkah kabar berita. Dosa sing nanggung sirah, ilang harga diri wong lanang, wis terlalu kebangetan, kian tegel-tegelan, bongkar senok gawe kawitan, siap nanggung resikone. selamat malam untuk Nok Ega Rahayu. Asik. Buat Arizal dan juga yang punya Ifra Coffee Shop, ada Den Aldo, yang punya Jaya Media Express, ada Bang Kumar Usobar, ada Dobo Sobat Cirebon. Duh sayang temen ninggalaken ning kita sing demen, deleng-deleng siraku nemen gawe mengkelaken. Rumah tangga siralan kita ndau pirang dina, janji supata siraning kita kian ninggal lunga, langkah kabar berita. Dosa sing nanggung sirah, langkah angin, langkah udan,
suara gledek awan-awan rabi sing tek sayang-sayang kien digawa wong liyan. Wong Subang, halo. Hilang harga diri wong lanang wis terlalu kebangetan kien tegel-tegelan ponggan sira kawe kawitan niat nanggung resikone Dudu siap nanggung resikone kah? Bakal wis kaya konon wis niat ditanggung